sampun linambaran rasa syukur tartemtu sembada nyipataken rasa susah lan gelo anane amung marem lan tentrem nampa kanyatan adiling kodrat. Kiai Badranaya pancen bener lan kepara nyata kabeh kang dadi dawuhmu Kakang. Waleh-waleh apa Kakang? Atiku rinidu dening wayangan. Pangangen-angenku ora bisa wening. Ora liya saksidane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening Jawata. Kakang Semar, nadyanto nalika iku aku maksih timur parandene wayangan kang mengkono mau ora bisa ilang saka cipta pengangen-angenku. Luweh-luweh maneh lamun to sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening Jawata banjur sineksa kacemplungake ing paksiksan neraka Yomani ya ing Yomani loka. Aku tinitah dadi putrane kakung. Mongko pangudane Kanjeng Rama Prabu, anak Anung Anindita bocah lanang kang mursid biswa mikul dhuwur mendem jero. Ora liya ya mung kudu aku kang bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu dalah Kanjeng Ibu. Nanging kadiparan ingkang tak tempuh dernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad merga saka dosa ingkang sinandhang dening Rama Prabu. Mula Kakang Semar ora ketang amung seklimah aku eneh ana katrangan supaya bisa dadi pamecut laksitaning laku kang bakal ndak tindakake Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ngaten nggih sinuwun. Sing jeneng wong urip niku nadyan uripe wonten saklebeting kodrat menungsa tasih dipun wenangaken budidaya. Namung sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah keng Ibu Dewi Madrim kala wau nyata dados piranti ngenepi sambutanipun dumawahing karma pala ingkang kedah kelampahan. Pinten-pinten kalpatan ingkang katindakaken dening menungsa menika kedah wonten unduh-unduhane sapa nandur bakale ngunduh ngaten nika. Kula tak dongeng kula wiwiti saking nalika ingkang Rama bebedak dumadakan kalepatanipun ingkang Rama nalika semanten jemparing kidang. Mongko kidang kala wau nedeng kacumbana kalian kidang estri. Ingkang Rama boten grahita lamun kidang kala wau panjalmanipun Pendhita Linangkung ingkang winastan Begawan Kimindama. Banter banget lampahing panah. Ngenani kidang ingkang nedeng saresmi kala wau badar sejatine wujud kumaranipun ngendika dhateng Prabu Pandhu. Prabu Pandhu mara gatekna kandhaku aku ora ngluputake nggonmu mateni menjanganing kesusuning tumindakmu nggonmu nuntun marang tindak daksya kuwi dununge klirumu. Ya kene kok kowe ora sranta nyeratekake sak rampunge nggonku salulut karo bojoku menjangan wadon. Mongko wong sing budine luhur lan ambek utama kuwi apa ana sing gelem nangsaya marang sato kewan kang lagi salulut. Awit wektu kang mengkono iku wektu kang banget nengsemake tumrap sakabehing makhluk. Mekaten pangandikanipun Begawan Kimindama satemah ngupatani dhateng ingkang Rama. Samangsa ingkang Rama nindakaken saresmi kaliyan salah satunggiling garwa inggih mriku dununge ngantakanipun. Lan malihipun sinuwun nalika ingkang Rama mituruti panyuwanipun
ingkang Ibu Dewi Madrim ingkang idam-idam kawuran kepengin nitih lembu andini. Bathara Guru mboten maringaken awit badhe nyuda kawibawaning dewa nanging rehning Ndara Pandhu hamrung tekadipun dipun lilani kalian Bathara Guru. Nanging mawi pamundhut benjang sedanipun Rama kalian ingkang Ibu Dewi Madrim kedah siniksa cinempungaken ing neraka jahanam sinuwun. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana jagat dewa Bathara babar pisan aku ora nduga mono lamun to lelakone pait kaya mangkono Kakang. Inggih Ndara. Banjur sakwise Puntadewa mangerteni kahanan wong tuaku ingkang siniksa ing Candradimuka apa sing kudu ndak tindakake Kakang Semar? Inggih. Nuwun sewu kula tak matur nggih. Atur kula niki lelandasan kalian sabdane utusaning Gusti ingkang pungkasan. Wong niku yen pun seda antarane sukma kaliyan raga niku pun pisah. Babagan kadonya niku kabeh dipun tinggal kejawi telung perkara. Siji amal utawi darmanipun nalika urip, angka kalih ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan. Dene angka 3 niku dongane anak lanang sing soleh. Kula mboten mejang, kula mboten perlu tutur, kudune sampeyan isa nanggapi dhateng anturipun Semar sinuwun.
ing mangke nuju ari radite cemengan Srinata ngamarta Prabu Puntadewa sumawana para kadang Pandhawa nenggih Raden Werkudara risang Harjuna miwah kembar kemanikan dahat Denira Manakung Pujabrata aning madyaning sanggar pamujan wis antuk Sabtu hari kalenggan mangke semedi maladi ning meminta nugrahaning Bathara Luhung apa to darunane mangkono labet para Pandhawa dahat mrihatosaken dhateng sedanipun Kanjeng Rama nenggih Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim yekti kenceng tekate sang Pandhu putra tanedya juga rengginira sekung brata semedi maladi hening yen to dereng antuk palimarmaning Jawata ing jawi pepak andher sanggiya para garwa miwah sentana ingkang samiya handherek pisungsung tata rakit sesaji ing pagelaran sanggiya para putra miwah tamtama lan punggawa siyaga romanti kaprajuritan jagi katentremaning praja tinindhian dening putra Narendra ngamarta nenggih Raden Pancawala Rap sidhem permanem sayekti tanana baneke walang alisik samirana datan lumampah gegodhongan datan obah ingkang kapiyarsa amung kekidunganing para brahmana miwah para wasubitri sewa sugata miwah para nimpuna kang samiya hanyang kuyung subrataning para Pandhawa Prapteng titiwanci sang nata kepareng juga Radenira Semedi murwani bawa rasa imbal ganti kelawan para kadang dadi mangkono panglucitaning galih lamanta kababaring lisan
Dwan sembah niring ulun kapurba ring sang murbeng rat sahana nikang dan kanang sihing tasih mawe buka sawagung ring telahan yan kanang mamujwengo dahat katedha purbaning Hyang Mahawikan muga ambabar apa padhang marang sagung dumadi Mengkota Dimas Werkudara Arjuna lan sira kembar ana dawuh apa mbarep kakangku wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu Yayi Aunana Windanana aku saguh ora bakal udar saka Semedi lamun tapa kang dadi niat tulusing Pandhawa mau durung kaiden dening keparenge dewa ingkang akarya jagat Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Madukara menawi perlu dinten mangke kula ugi nderek sumusul wonten kayangan Junggring Saloka menawi saking keparenging Jawata marengaken kula badhe sumusul Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata kalian Kanjeng Ibu Dewi Madrim Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi sawu jajar miwah bemertawu kinten kula sami kewala Yayi pun Kakang Nerda nrima ya kaya mangkono mau ing gegulang marang kalampipan sarta gegulang marang bebuden ngelingana pun Kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa
persasat sarirane Kanjeng Rama Prabu Pandhu pribadi ingkang jumeneng ing Ngamarta iki raga 5 wujudipun Kakang Yayi Werkudara Dimas Janaka lan kembar. Aku minangka putrane Kanjeng Rama Prabu Pandhu dadi putraning Narendra kang wis kawentar kawicaksanane miwah pambegane pun Kakang lan Siadi sak bisa-bisa kudu bisa dadi teka palupi. Mula Yayi aja lali welingipun Kakang. Mungguh wong urip ing alam padang iku mung ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi kang bisa nyirep kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene anda kencana ingkang nyantosane mancat marang ing kasuwargan. Lan uga bebuden iku dadi kekuatan gedhe ingkang kudu dijaga kasantosane. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kelanggengan. Lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng kang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal ambabar suka tresna marang sak pepadane urip. Merga kanthi bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung ingkang bakal bisa woh daya kawibawan mula kang saka iku Yayi. Rehne Siadiwa semanteng lan maligi tunggal tekadmu kelawan pun Kakang. Uga ora bakal kendhat mung tansah budidaya meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim tumuli diyapura sakat taing dosa lan keluputane tumuli kapapanake manjing ing swarga langgeng. Kang mangkono pun Kakang lan Siadi wis jeneng ora kainan pinutrakake dening Kanjeng Rama Yayi. Wah iya, muga-muga dewa sing gawe jagat iki ngudaneni apa kang dadi lekasmu sasedulur. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatriku mulung mangrempahing wadya Karada kura ora reka giri-giri Tidem saksana ing mangke kapraban sabda utamining Narendra Agung ing Amarta Prabu Puntadewa. Dadak sakoling mangke tidem ing sanggar palanggatan dadya kagat kang mulat ana cahya ingkang cumlorot saking wiyati. Dupi sirna kang cahya wenteh jauta sithik pangudal-udal Bathara Kaneka putra ya Sang Hyang Bathara Narada. Ajog saking wiyati dadya kaget kang sami mulat sumengkem hangus wapada.
Tapara asari tumonton ring Sang Dwija kadyoge warjiwa gagas ing tias tahat keoraning karyanira tanantuk samyomyat rengganing prabota kawula nuwun dereng sakwatawis dangu pangijo wantah pukulun ing sidik pangudal-udal kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Hyang Adi pukulun. Wah, brekencong Pak Pong Bu Boleng nangka basa kemrapyak mengkare betone kukerukak. Ulun tampa karya bombong tias ulun umpama ora liwat pangestu ulun tampanana kaki Puntadewa dahat kapundi saengga jejimat paripih mugi andayanana kasantosan durung sawetara suwe rawuhmu nrada kakekku basaku kadura. Iya ngger Werkudara ulun tampa. Akarya bombong pangestu ulun tampanana ya Werkudara. Ndak pundi dadi suwiji dadya Jaya Aji Kawijayan. Semanten ugi Punarjuna ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka pukulun sidik pangudal-udal. Ah iya Janaka. Wong bagus tulus ora kaya Janaka. Ya tak tampa pangestu ulun tampanana ya ngger Janaka. Dat kapundi saengga jejimat dayane tumrap gesang kula pukulun. Kula ngaturaken pangabekti pukulun. Ya kembar kemanian. Pangestu ulun tampanana ya. Kula pepundi saengga jimat pukulun. Ya. Jian pepak kabeh para kadang Pandhawa. Menawa ndadekake kaget ing tasira, ulun ngejawantah jujuk ana ing sanggar palanggatan ing ri kalengganiku. Kaki Puntadewa. Nun inggih pukulun. Estunipun mekaten. Tumunten paringa dawuh. Menggah menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing negari Indraprastha. Ya, iki ngene, Nger. Waleh-waleh apa sejatine kejaba tuwi marang kawibawanira sakadang nggonira mengkoni negara Ngamarta. Nanging uga kegawa ing ri kalungguhan iki. Ulun nyangkul jejiban supaya matedhakake dawuhing Hyang Giripati ya Bathara Guru. Kinen matedhakake dawuh marang jeneng para kaki lamun ta
ulun kene nimbali marang jeneng kita Puntadewa munggah marang kayangan Jonggring Saloka bareng sak laku ulun dina iki uga mekaten kepareng paduka pukulun Kosik eneng wigati apa Janur Gunung Kadingaren pukulun para guru nimbali Kakang Barep para kage ngendika Kagen Rada nun inggih pukulun kepareng enggal paring dawuh menggah menapa dene pukulun Bathara Guru hanimbali kalian Koko Prabu. Wah, la iki ulun ki nek medharake ya yektine bakal dadi perkara. Nek ora medharake wong nyatane kedadeane kudu kaya mangkono. Ora sah ndadawi ringo-ringo. Mara kage Wedarna wigati napa Kakang Barep arep ditimbali ning kayangan yen arep diparingi ganjaran lelabuhan apa sing wis nate ditindakake marang Barep kakangku koso baline yen pancen arep nampa pidana dosa banjur dosa lupute apa dene ditimbali nyang kayangan Warakudara nggih ngene ya Ger sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sak nyatane monggo apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa katimbalan marak sowan menyang kayangan Suralaya. Merga ulun iki ya mung sak derma nampa dawuh Hyang Pramesti Adi Bathara Guru. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Wah lah aja grenang-greneng lho. Ulun iki ora nyumurupi tenan Prakudara. Monggo kowe mau kandha nek diwedharke bakal dadi perkara. Nek yen mbok wedharake kowe ya ewuh pekewuh. Saiki rasa nganggo ewuh werkewuh kage Wedarna Narada kakeku. Wis ulun kandhake ana ngarep mau. Yen ulun mung sak derma mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru supaya nimbali Rakanta Kaki Prabu Puntadewa. Lan ulun kuwi nadyanto dewa nanging wektu iki ibarate mung balang watu saumpamane. Disawat ngalor ya ngalor, ngetan ya ngetan, ngidul ya ngidul. Mangkono Prakudara. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe budal saka kayangan Jonggring Saloka, kowe dikongkon karo Kage Guru supaya nimbali Barep kakangku nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Lho, kose. Ah, urung-urung gak wis ngancam bocah iki ya. Jan kejem ora umum. Ngene ya, Ger. Kowe tak kandhani. Ya dikapak-kapakno ya ngene iki Bathara Narada dadi ewuh jroning rasa. Sak temene ulun mangerti marang kersane Adi Bathara Guru. Nanging ulun mboya kena blakakake marang jeneng kita. Mungguh perkara lan wigatine mboya kena diwedharake ana kene. Mangko Adi Guru pribadi kang medharake marang jeneng kita kabeh. Wedarna saiki perlune kabeh ben ngerti. Wah, bocah apa ta ya iki? Wah, jan ngoyak wae. Ya wis ngene, persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali amarga saka dosa kaluputane Kang Sinandang. Dosa lupute apa? Gage kandha. Dosa kalepatanipun Koko Prabu menapa pukulun rasa bingung. Wah, Gage Wedarna. Dosa lan lupute sepisan. Nggone Tarak Brata Amatiraga kena den arani manunggal cipta. Nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya gara-gara ana ing kayangan. Nganti gawe menceting woting ugal-agil rengating singating lembuhan dini kawah candra dimuka umup mawalian nganti daya panas sumrambah kayanganing para Jawata. Geger mapuyengan walik watu dewa dewi Hapsara Hapsari kena daya pangaribawane subratanira ingkang tuwa saka mogane Kaki Puntadewa. Lan angka loro deksura patrape Kaki Puntadewa krana kumawani mapaki
drajating para Jawata. Kuwi Werkudara. Tandane apa? Madeg jumeneng Narendra Nyakrawati mbau denda nanging boya mawi makutha. Lah iki lho. Boya mawi makutha malah ngagem gegelung keling. Mangka ingkang wenang nganggo gelung iku mung Bathara Darma lan uga para Wasupitri kang wis katarima pasubratane. Turta jiwane ya Brahmana kang setengah dewa, mangka kaki Prabu Puntadewa iku salah sawijining Narendra ingkang asipat satriya. Nanging kena ngapa? Banjur kaya mangkono tumindake. Biyen-biyen ki dawa apa? Nalika mbarep kakangku dadi ratu ngrenggane negara Ngamarta, gajeke dewa sing nyekseni. Kena ngapa saiki ngunggih perkara? Tak kira kakek nrada mung golek-golek. Kowe mung golek salahe mbarep kakangku, bloko wae. Awit wiwit tekamu mau aku wis ana rasa sujana bareng kowe dawuh yen to mbarep kakangku ditimbali menyang kayangan Junggring Saloka merga saka gedhene kaluputan. Mula yen pancen luput kena disiksa neraka ya mani. Neng nek wis genah perkarane gandeng mbarep kakangku mung digolek-goleke perkara. Wah, Werkudara sing ora trima. Aku tak takon yen to mbarep kakangku napa pidana, apa sing dadi pidanane? Saka wewenanging lan pangwasane Sang Hyang Giripati, pidanane ora ana liya kejaba mung kudu ngunduh wae penggawe, kacemplungake ana ing paksiksan langgeng yaiku cinemplungake ing kawah Candradimukha tanpa beda kaya ramamu si Prabu Pandhu Dewanata. Leng-lenging driya mangu mangungkung ganduhan rimang lirlena tanpa kanin. Wah, kowe kudu ngerti nrada akeku. Piye Werkudara? Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane mung siji. Barep kakangku ya Werkudara, Werkudara ya Janaka. Janaka ya kembar. Ora ana bedane, aku kepengin ngerti wates-watese manungsa sing nampa pidana kudu kacemplungake ana ing pasiksan neraka ya mani kuwi sing kepiye? Siji, mati kisas utawa mati sampurna. Mati kisas kuwi mati nesta kudu dilebokke ana ing pasiksan langgeng. Merga mati mangkono mau uga ora dadi keparenging sing gawe jagat. Cara-carane tetanduran kuwi sing ora mateng ning wite ya kuwi. Nanging ana panunggalane mati sampurna. Cara-carane tanduran kuwi wis mateng banjur bisa diundhuh. Kuwi sing bisa mati sampurna mulih marang mula-mulanira merga saka dosa kang sinandang dening Puntadewa, mula kudu dibanjut ana ing kayangan Junggring Saloka. Perkara paukumane Hyang Giripati kang bisa netepake Werkudara. Kowe mau kandha yen arep dicemplungke neraka ya mani. Wah, Werkudara sing ora trima. Sebabe ora trima? Aku wis kandha ning arep Pandhawa 5 kuwi jiwane siji. Mula gandeng Bathara Guru uga le nimbali mbarep kakangku mung kongkonan Bathara Narada. Mula dina iki mbarep kakangku ya diwakili. Wakile sapa? Aku boten namung paduka nanging Arjuna ugi sagah makili kula. Ugi kula penakula, ugi kula pensadewa. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar. Tegese jumenenge mbarep kakangku diwakili dulur lanang kuwi wis sah. Mula rasah dadak nganggo takon sing werna-werna. Wah, dina iki gage gawanen ning kayangan Ladenana ngarepe pukulun Bathara Guru. Ana apane Werkudara, Janaka lan kembar ingkang bakal tanggung perkarane. Wah, rasah dadak kesuwen. Para, ayo Pandhawa papat adepno marang guru kakekku.
lagi. Brekencang. Pak Pong, bolong nangka basa kemroyak mong kare betone walah. Kowe iki kepiye Werkudara lah kok dadi kaya ngono? Sing arep nampa paukuman kuwi Puntadewa lah kok wae lah. Janaka karo kembar kowe ya sing makili. Wah, entuk ya ngono kuwi nek ora entuk rasah munggah. Gandeng kuwi dikongkon karo Bathara Guru. Mongko ora kasil tegese kowe mengko bakal dilereni nggonmu dadi dewa. Ya aja ngono, kok terus ngono kowe iki. Wah, Jan. Piye ngger Puntadewa? Lah kok perkara iki disagui dening adimu Werkudara, Janaka lan kembar. Yayi Werkudara. Piye? Rene wis cetha dawe pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Lamun to ingkang nandhang luput iku pun Kakang, mula siadya aja melu-melu. Ora, yen perkarane genah kuwi wae urung karuan Werkudara. Nglilani gandeng perkarane ora cetha. Wah, tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula dina iki barep kakangku aja nganti munggah menyang kayangan. Yen ana apa-apane tak sanggane wong papat. Aku Janaka karo kembar. Wah, bocah iki piye to kuwi? Hukum pati kok diwakili iki kepiye kowe iki Werkudara? Yo ben. Mung kare entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis kowe bali kono. Kowe saguh tenan? Saguh. Monggo yen ana pandangan apa-apa saka Bathara Guru tak adepane. Ya, mangsa bodho. Ulun mung saderma dadi kongkonan. Ngrawiting perkara mangsa borong. Lungiting budinira ana ngarepe Sang Hyang Pramesti Guru. Mengko yen ana apa-apa aja nganti nyempyok kelawan panjenengan ulun. Merga ulun ugi wis didhawuhake yen to sing nampa pidana kuwi mau Puntadewa. Nanging jatine Werkudara, Janaka lan kembar ingkang bakal makili. Yo, yen ana apa-apa tak sanggane dhewe. Laku panglamunan aja nganti kawis to ya ngger Werkudara, Janaka lan kembar. Ayo tak gendong le. Sirna saking Pandhu nenggih kadang Pandha sekawan. Umiring Bathara Narada nadyan trinasa datan ana jalma ingkang uninga. Parandenena titah kang mrojol saka sela-selaning garu nenggih Prameswari Ngamarta Sang Dewi Durpadi. Sawetawis dangu Sang Dewi Gendra midhanget pangandikane para Pandha saking sak njawining sanggar palanggatan. Dupi Waspada keketeking gati uninga lamun kadang Pandha sekawan wis binanjuting dewa. Iri Sang Dewi manjing sanggar palanggatan ngrungkepi padane Sang Nata Prabu Yudhistira. Sarwi ananging sesenggukan kawelas arsa agung karuna. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung salebeting.
Kula labet kula cumantaka angengeti lampan ingkang gawat kados mekaten. Menika parikedah kula munjuk atur sinuwun. Yayi Drupadi, ana apa Nimas? Nanging saderengipun keparenga paduka nampi atur kula. Bilih menika sanes satunggaling panacat namung mligi mujudaken kasetyaning garwa dhateng kakung sinuwun. Iya Yayi. Ora dadi baya mengapa Mara Gages Yadi matura. Sinuwun, sinuwun. Kula nuwun sewu. Kenging menapa sareng Yayi Werkudara. Yayi Janaka miwah Yayi kembar saestu minggah dhateng Kahyangan badhe dados wakil sarira paduka. Sareng Dimas Werkudara Arjuna kembar sampun bidal paduka tansah kendelan kewala. Sinuwun hadeking paduka mangku negari bawat praja sak wewengkonipun menika yektos dipun sengkuyung dening para kadang paduka. Kawentaring jagat paduka menika Narendra ingkang bebuten luhur linambaran Mahambegdarma. Menapa paduka mboten nenget menawi kaluhuran lan kawibawan paduka menika sinengkuyung dening Yayi Werkudara Janaka lan kembar. Ketang setyaning para kadang paduka ngantos sedaya sampun minangkani dawuhing dewa. Minangka saira paduka menawi mekaten luhuring budi paduka menika titising memanggih paduka menika tasih surem. Tasih kawon dening pangemaning kadang. Lajeng menapa ginanipun sugeng paduka mangkih nista pocapane Pandha dene mboten nuwuni prasetyanipun. Ledeking penggalih Yayah Tinata king Alugara Pranajane. Ewahaya ing pambudi Sang Nata Agung negari Ngamarta. Lewunging galih amung sampe rasta ing pepundhake mracinani lamunta Sang Nata Agung Prabu Yudhistira kemengan Badra Irawan. Badra rembulan Irawan mendung hangen danu ingkang hangalingi dadi peteng dedet hanglimputi. Jibek bebeking galih eling-eling Narendra ing Sabardrana lila ing bondo lega ing pati datanate karengon miwah datanate duka Sang Prabu Yudhistira. Parandene dupi nampi aturira garwa kinasih putri Pancawarna Dewi Drupadi kaya jinait telenging wardaya. Angucap mantra wikrama kabeta saka mes guling manah mekar sairane sak gunung pitun gunung ngebaki jagat. Ladalah bujleng iblis laknat padha jig-jigan. Wah. Jebul kaya mengkene kang kudu tak sandhang. Garwanipun Kakang Yayi Drupadi umpama lumeng bumi kureping langit iki ana bojo ingkang ayune kaya kowe. Ya lair, ya batine, ya njaba, ya jerone. Genep papat ngono wae, bo kaya ngapa tentreming wong sak jagat. Wah. Ya. Rene aku wis ngunduh Dewa Agung Sang Dewa Meral. Iki wujude katresnanku marang garwaku sak sedulurku. Uga marang nusa bangsaku lan rasa bektiku marang Kanjeng Rama Prabu. Coba kowe tak gembol. Aku tak takon karo sing nguasani jagat iki wong ayu.
Oh, hey. Kata sang Katut Kaca yen mapakaraga suta teka pira Kresna muji sakti nira Dimas Antasena nggone awak dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran ngenteni timbuling para pepundhen Pandhawa ngene padha semedi maladining nganti jumangklungan kok durung padha timbul. Ya Dimas, para pepundhen anggone semedi kok suwe banget to Dimas. Kang, nalika semono aku sing didhawuhi karo bapak yen wektu iki para pepundhen nggone nindakake semedi ning sanggar pelanggatan iki yaktine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Mbah Kakung Pandhu karo Simbah Putri Madrim. Mangkono Dimas, heeh. Nanging kok suwe banget tumuli ora jugar semedine. Mbok sabar. Jenenge wong dedonga ki ya sing apik ya ngono kuwi. Ora kaya Kakang Antarja iki ana wong ibadah kok gur jengkel-jengkelit. Ha ngopo kuwi? Wis tada sing sabar, mbok menawa pancen durung entuk pituduh saka dewa sing baka awake dhewe ning kene tetep ngestokke dawuhe para pepundhen supaya njaga supaya rumeksa katentremaning negara, Kang. Ya Dimas. Kagiat risang kapirangu prianggul kinempit kempit Dusarat naning bawana oh iki apa to iki Mas iki apa to apa iki Kang kowe ora ngrasake lindu apa ora ngrasake lindu ya krasa ki krasa normal kok lindu ki wis biasa kaya kaget barang ki ngopo e nek kok weh kosek kae apa Dimas? Kae kok wah gedhe banget butane. Ah,
Dimas, piye Kang? Iki sapa nanggap reok? Gede banget. Lah kok ana buta gede banget. Mongko jebol sanggar pelanggatan ki. Mongko para pepunden lagi padha semedi ning sanggar pelanggatan. Ora urus tenan iki. Kandhani kok Kang. Yamene nanggap reok ki wedan gedhe tenan iki Kang. Dipethuk kuwi mbok ditileki kuwi. Ana buta. Ayo buta, genah buta ndak tak omong iki. Sopo kowe? Yo, pancen aku sing jebol sanggar palanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran. Aku Dewa Mral, kowe sapa Gatotkaca? Lho. Wis ngerti karo aku. Wis banyolan suwe kok ya mesti ditokke meneh. Kowe ngopo teko Malang Kadyak methuke aku? Pepundenku Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok kowe metu saka sanggar pelanggatan? Cetha genah yen kowe gendak sikara karo wong tuaku. Lah dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo wong tuamu Pandhawa. Ora mung tak singkara le. Cetha genah yen Pandhawa saiki wis mati mapan ana wadukku. Mati dereng aku. Ora apa-apa. Wah, aku tiba tak cekel ora gelem. Culke. Gugu karepe dhewe. Culke adikku Gatotkaca Kang sabar. Wis. Aja wani-wani karo buta kuwi kowe Kang. Sebabe apa Dimas? Percaya karo aku. Nek kowe kok nganti maju ora urung mesti bakal mung kewirangan kowe kan. Kewirangan kepiye Dimas? Wis kene to tak urusane. Tak urusane iki. Ayo. Culna Kakang Gatot diculke sik. Dikira ki apa aku ki ora ngerti to. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo to Pakde? Oh, kowe iki do lungguh ngisor Kang. Iki do paham ora to jane iki? Wis. Do lungguh ngisor. Rasopan doane. Iya Dimas. Kok kowe ora wedi karo buta iki? Lah berteman ae aku. Friendless e padake. Apa friendless ki apa to jane iki? Kok dadi gedhe barang ki ngopo Jede? umur sak aku ngene iki lagi seneng-senenge gedhe kok Le. Wo lah ya edan ya ane iki. Edan tenan iki. Ngopo kok dadak gedhe barang ki? Antasena. Piye Pak De? Nggonku dadi brahala ngene iki merga pepundhenmu. Bapakmu lekmu Janaka lekmu kembar wektu dina iki dibanjut dening dewa
diunggahke nyang kayangan. Perlune arep dicemplungke Ndrakaya mani. Mula saka kuwi Antasena. Kowe sak sedulurmu tunggu negara Ngamarta, aku tak munggah nyang kayangan. Dewa-dewa ora gelem balekke adikku. Tak walik jongring Salaka. Oh. Ah. Hoi. Wis do ngerti to? Wis do ngerti nek buta iki mau ki wa Darma Kusuma. Iya Dimas. Jan kegirisi. Kandhani kok. Mula ta mula. Manungsa sing ora tau nesu, ora tau piye-piyanane mung sabar karo nerima ki. Nek wis kacenthok atine terus nesu ki mesti malah medeni. Kaya ta wa Puntadewa iki mau. Panjenengane ora tau duka ning bareng duka langsung dadi buta gedhene semono kuwi mau. Aku nek mung arep dadi gedhe kaya ngono kuwi mau ya iso. Wong aku ki kulino gedhe kok tanpa sebab kuwi nesu. Aku tanpa sebab lho. Iso gedhe aku ki. Dimas aja kesuwen Dimas. Ngopo kan? Kae sindene wis do siap. Aku ki selak pengen nonton limbukane. Oh, lah ya edan kowe iki Yohan. Ya. Ayo tak derekke Kang, ayo tak derekke. Wanggung manguncang nidhi tobat Sangkuni. Inggih wonten pangandika ingkang adhawuh dene paduka nimbali dhateng kula pun Sangkuni. Wektu dina iki nyicila bungah sawetara Sangkuni. Awit wis ana trontong-trontong sulaking pepadang bakal kasembatan apa kang dadi sediamu? Sedya kula ingkang menapa nggih? Nalika semono jeneng kita tapak semeti malah diening. Ora ana liya kang mbok sebut kejaba mung panjenengan ulun supaya bisa merpeki marang jeneng kita Patih Harya Sangkuni. Inggih. Ngertenono Sangkuni. Apa kang dadi sediamu kepiye carane Pandhawa kudu tumpes tanpa sisa ulun duweni karti sampeka supaya para Pandhawa ning gone nindakake semeti ana ing sanggar pamujan nuwuhake gara-gara ana ing kayangan. Tobat amane nggone Puntadewa nggone dadi ratuku mawani ngagem gelung-geling. Mongko ulun wis mangerteni yen to kuwi mau ora urung Puntadewa mung bakal mapaki marang drajating para dewa. Kepara dina iki ulun wis kepareng matur marang ngersaning Hyang Pramesti Bathara Guru lan uga tak andharake menawa Puntadewa wis nerak wewalaring para Jawata. Ngertenono Sangkuni. Tobat wektu dina iki para Pandhawa wis nendhal mayang ing Srala ora bakal mung nampa pidana Sangkuni. Ngaturaken gunging panuwun Pandya Betari. Dene paduka sampun nyembadani menapa ingkang dados atur panyuwun kula. Awit kula nggadahi kapitadosan menawa Pandhawa menika tasih sugeng wonten ing Madyapada. Mboten wurung namung badhe njinggali dhateng pikajenganipun anak Prabu Duryudana. Ora sah dadak kowe mikir sing werna-werna. Mergo aku dhewe duweni karepan kepiye bisane Pandhawa kuwi tumpes.
Yen Pandhawa kuwi tumpes tapis tanpa sisa tegese Janaka mati. Yen Janaka mati kelungguhan lananging jagat lancuring bawana bakal ndak paringake marang Atmaja Gusti Dewa Srani Sengkuni. Inggih, Pandya. Nanging aja lali ya, Ngger. Jer Basuki mawa beya kaya sing ndak aturake marang jeneng kita nalika ulun mrepeki marang jeneng kita. Nggih. Lamun kasembatan sedya kula menawi kula dalah anak-anak kula Kurawa Binjang menawi pejah sukma kula saged dados wadyabala paduka Pandya Betari. Tuwin bangke kula dados cadung tetedanipun para wadya baju barat la inggih ngaten to. Tobat ya panen mengkono Sengkuni. Wektu dina iki praja Ngamarta suwung sing ana mung anak-anak Pandhawa. Mara enggal budalna wadya bala Kurawa mara nyawiji karo wadya saka Dandang Mangure. Saperlu mateni para pranakan Pandhawa Sengkuni. Inggih, ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit tumuli bidhalaken dhateng anak-anak kula Kurawa. Aja kaya bocah cilik Sengkuni ulun kang bakal jampangi marang jeneng laku kita Sengkuni. Anak-anakku Kurawa rene nggih. Oh. Wonten dawuhan undang ing prawadya bala posur tambur miang suling pepandhen taludak miya bandira kakandha mawarna warna pindha jalatyana seri kauryan galatalah manarya werta mangsangune werti mangsanggunar numpak dokar metu nglatar Gong putra mundur sasana nyadung kabarman
Mansengkune medal jae numpak pit mini. Kang putra Dursasana nyadong pawartiman. Kula Kang putra pun Kartomarma ugi nyadong dawuh paman. Baik. Bawal baca aja cengkuni. Ingkang putra kula pun Jalma Gati ugi majung dawuh. Ora usah banter-banter, kepiye? Mbok sing cetha. Nyadong dawuh, Man. Ya. Anak-anakku para sata Kurawaja padha saur manuk ya, Nggir. Cukup ngrungokno, rasakno, lakonana yen wis padha ngrungokke dawuhku iki. Nggih, Man. Dursasana. Pripun, Man? Saka aboting pikirku merga dipasrahi uripmu sak adi-adimu mula banjur aku ngudi cara kepiye bisane kowe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda sak turun-turunmu aja nganti ana sing ganggu gawe. Aku wis ngerti lamun sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi pindhane banyu karo lenga kuwi ora bakal momor nyawiji dadi siji. Mbok dirasarati kaya ngapa ora bakal bisa ayem tentrem, Ger. Niku merga saka lambe sampean, Man. Meneng osik to, meneng osik. Nggih. Pandhawa Kurawa ora iso rukun apa meneh yen krungu jangkaning dewa ya kuwi Baratayuda. Mongko jangka kuwi kelakone yen dijangkah mumpung durung Bratayuda, aku njangkah kepiye carane nyengkake patine Pandhawa sing tanpa Bratayuda. Pendak malam Jumat kliwon aku semedya ana sakjroning wana nuwun karo Sang Pandya Bathari Durga supaya bisa mujuti apa kang dadi kekarepanku. Durung suwe nggonku tapa brata Sang Pandya Bathari Durga mrepeki karo aku, Nggih. Nggih. Lan wis tak aturake apa kang dadi sediaku dene karo Bathari Durga wis disaguhi. Nah, iki ngene, Dur. Yun, Man. Aku nampa pawarta yen ta wektu dina iki Pandhawa dibanjut kelawan para dewa merga keluputane si Puntadewa. Diboyong nyangkayangan ora wurung ya bakal nampa pidananing dewa. Cetha yen ta bakal kelakon Pandhawa mati sadurunge Bratayuda dadi, Dur. Niku wau awit saking ya kuwi mau saka karti sampekane Sang Pandya Bathari Durga nggone ngaja-ajaki pukulun Hyang Pramesti Bathara Guru. Kinen supaya golek-golekke dosane si Puntadewa. Oh, nggih, Man. Lah lajeng badhe dos pundi niki, Man? Ngene, Dur. Antuk kabar saka Pandya Bathari Durga yen ta wektu dina iki ngamarta suwung. Anane mung pranaan Pandhawa ayu bebarengan para Kurawa momor nyawiji karo wadyabala saka Dandang Mangure nglurug negara Ngamarta. Numpes para pranaan Pandhawa. Sepira kekuatane para anak Pandhawa yen wis ditinggal karo wong tuane ora urung kabeh padha ngentengake patine. Oh, nggih. Niki cethane ajeng nglurug teng Ngamarta niki, Man. Iya, bener. Methoke anak-anak Pandhawa. Neng Cik, Man. Sampeyan tau nonton wayang napa mboten? Piye? Lah piye? Dek kapan Kurawa niku muncul anak Pandhawa kok menyang? Kapan, Man? Nek nonton dayange sinten, lakone napa, tanggapane pinten kula tak ngertos. Kurawa mesti kaya, Man. Mbok nggih dipikir yen to. Lagi muncul anak-anake pun kalah napa mulai muncul gerangane ya, Man. Kowe nek pancen ora lair batin melu rombongan Kurawa kono mulya. Kono mulya bangane ngregon-ngregoni laguku. Kurawa ora nganggo Durmagati ya ora apa-apa. Ha dapukanmu ki apa? Mulya kono mulya. Nyowe maya necu. Iki ya capek kok pun, Man. Korek gambar kucing derek wonten wingking, Man. Swatama Wonten dawuh.
Mara metwa njaba enggal nabuh bendhe tandha budaling padi ya, Ger. Nggih, ngestuaken Daud nyuwun pamit medal pasilan. Saweko siyaka budalan poksur tambur yang bande sabya iman Salam punya ngungkul sesautan Umrika prajurit seni kebudalan Sawe kursi aku
Buta Pandha tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana Waladalah Yayi Prabu nimbali para kadang wadyabala dandang mangure. Iya Kakang kala Durgangsa ana wigati apa Di? Mundhe dawuh saka Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga supaya wadyabala dandang mangure momor nyawiji karo wadyabala Kurawa ngluruk negara Ngamarta. Lho, perlune apa? Numpes para pranakan Pandhawa. Gosek apa ngono kuwi wis mok pikir dhisik. Ngertenono Kakang. Wektu dina iki para Pandhawa wis nendhal mayang dening Jawata menyang kayangan Jonggring Saloka. Ora urung mung bakal nampa pidana. Mengko sayektine Pandhawa mesti mati. Ladalah ya. Yen ngono aku manut kang apa dadi dawuhe Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga. Banjur budalku besok kapan? Ora sah dadak kesuwen, ora ketang celok lintang sambung obor rambatan pundak budal dina iki ya ngestokke dawuhmu Dewa Srana.
ati dekani ngoyo untuk jojo praktek kikir sukmanyo rakanyo terus Edan Antarja iki ya Satama Edyan. Ora basa nungkak krama karo wong tuwa, ora peduli. Tekan negara Ngamarta pancen tak jarak. Ora nganggo layang penantang, wis ora usum nganggo layang saiki. Saiki wis ora usum nganggo layang, ana perlu apa tekan negara Ngamarta? Ngirit wadya bolos gelar sepapan udu perkaramu. Fotoku nglurung ning negara Ngamarta numpes karo pranakane Pandhawa. Ora liya ya kowe sak kadangmu delangap-delangap kang dadi ucapmu. Kena yen kena tak eman baliya. Monggo ana gamanmu gulungen genderamu. Ora usah ganggu gawe karo katentremane praja Ngamarta. Wah. Sugih kendel Bandawani kowe Antarja. Tebak dadamu lakon muncrat getihmu panggau tak ayoni sotomu. As Modar Sabato Isento Sabato mati terang. Wah Lokian lo as as canda lo ya lo mati terang aku. Sing tok jaluk Sabato Edian Fitnanak wah Edian oh wah Edian Odiar kowe Edian genti Antasena ayo mati aku wah Edian wah
Wah. Mati. Monster. Median. Cocok tumbak dadam. Ya, sangu tumbak. Ih, join dong. Waduh. Mati. Balik iki. Mati. Kopian. Wah. Edian. Wah. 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 Mati. Gatot Kaca, ayo. Mudhun, Kah. Pasti. Ya. Ya. Canda. Waduh mati ya. Waduh. Mati tenan aku. Wah. Waduh. Nyonya. Eh. Muncul. Ayo.
Langsung ngantem. Bajikul. Celang. Ayo siji kene siji kono. Siji kene siji kono. Bajikul yang mbok yang cocene. Ayo. Parat. Antar iki. Nyong ngantemo. Modal kowe modal. Gentenan. Udah koce. Tenan kene. Koce oh ya gentenan yo ya ono perjanjiane kok. Ya saiki gentenan ping pira-pira? Ping 3. Ya nyo baleni. Ping pira-pira? Ping 4. Diko pecah dasmu. Ora apa-apa. Kene gentenan Koce. Mengko dicik ancang-ancang cik to Mas. kene gentenan. Aja kalah karo. Ya apa-apa yo. Cah amboi bajak yo ini meneh. Ini dasi. Oh iki jing. Ora apa-apa gentenan. Ya nyo gentenan ya masalah. Ya apa-apa. Neh ora. Udah apa-apa kerja gentenan silahmu kene. Mujal kowe. Ora apa-apa gentenan. Udah apa-apa gentenan kene silahmu. Ora apa-apa gentenan sini sirahmu. Beres. Ora mongan-mangan wae. Sopo di? Kae titrot. Oh. Antil to. Iki kesenian apa iki? Yo alah. Iki Antasena iki saka kono. Antarjane ning kene. Wis ngene wae. Ora. Aku lagi jotakan karo kowe kok Di. Oh ya. Ngono wae. Iki apa? Lah Kakang Antarjama nandi? Rono kok ora rene kok mau kok. Oh ya. Oh, aja nutupi Kang. Oh ya sorry. Piye Dimas? Kakang Gatot, Kakang Antarja. Kepiye Dimas? Piye Dimas? Cetha nyata bener sing dingendikake Wa Darmakusuma. Yo. Ngamarta komplang iki akeh sing padha ngejeki negara Ngamarta. Mula ayo aja dikendhoni, kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak-klesik ing kawula, ana keklumpukan ing kawula sing padha glenak-glenik perlu ditakoni Kang. Perlune apa? Yo, kuwi bener Dimas. Ayo dipagri sing pipit negara Ngamarta. Yo, Dimas Antasena pun Kakang mungkari manut. Manut sing dadi kersane Sira Yayi Antasena. Yo Kang yo.
sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis desanya tengah wengi lumrang gantaning puspita karengwaning putyanira sang dicara mbrengeng lir swaraning madu prangta manungsum sarining kembang bocah bajang sireping sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri datan wonten ingkang cinarita amung sang Hyang Pratanggapati ing jemedhul saking Brang Wetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dupitatas sing kamantian dewasane neng naganti kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamendo tete kalapa sumawar warcita anggara rekata Buddha Maesarespati mintuna